mengko nek lakon aku daup terus sing dadi wong tuaku sapa? Aku rasa kuatir to. Wong kowe ora iso tanda tangan kok. Acap jempol sikil ngecap bathukmu apa piye? Lho ngono e rak nesu to. Aku ki wis rono rene wae karo kowe isih tok paido. Pokoke engko wakile aku, seksine aku, nek engko naipe ra gelem ngijape jotosane. Sopo-sopo karo tok jotosi men mendemok. Lho. Sak karepku pokoke. Kowe iki satriane praja ora kena kaya ngono, Kakang. Ora, aku yo mung ngomong goroh kok padhake ora. Wis nek ngono ayo mangkat. Kowe metu njeron bumi aku tak mambah Dirgantara. Lakumu banter metu njeron bumi aku lakuku luwe banter ngambanti Dirgantara. Mengko ketemu ning pertapaan Cakrawala. Yo, ning aja ninggalmu bumi pertapaan lho. Ora, Kakang. Yo yo. Yang pokokipun kula klakon daup mesti klakon, mesti klakon. Wis nggih ditatak-tatake atine. Ora suwe meneh kuwi mesti klakon daup karo Dewi Kencana Resmi merga wis ana rawuh Raden Janaka. Nggih, Yang Patih matur suwun Yang Durna. Ya, ya tiba padha-padha. Sak banjure piye Kakang? Nggih, sak lajengipun kados pundi Yang Dik Patih? Sampean disi ana laku. Kuwi marep wonten ing pertapan Cakrawala. Mergi niki enten bab sing mutawatiri. Mutawatiri pripun? Niki mau kula tekan negara Ngamarta, lagi wae nanti karo Janaka tekane wis anggeni kali Antasena. Mangka wis anggeni ya kepengin dhawuh karo Dewi Kencana Resmi saking pertapan Cakrawala. Nah, sampun ngantos kruminan wis anggeni kali Antasena kudune sampean luwih dhisik lakune prapta wonten pertapan Cakrawala nglamar kamu Kencana Resmi. Mangka mundhak kedhisikan bocah loro nika kala wau. Oh nggih. Nah ingatan kula ndhisiki laku sampean kalih wayah kula Lesmana Mandra Kumara menapa dene Raden Janaka mangke sumusul dhateng lampahipun para Kurawa. Nggih, nggih nek kira-kira pendhita Cakrawala jenenge Begawan Dewa Kartika gondheli anake. Oh, ampun wigih ringa-ringa. Perdakan Cakrawala diobong, diobong paman betorek mboten beto nggih. Beto sampun beto. Nek mboten kula sambuti kula gadah wolu leh kula ngapusi ngene wiyaga wiyaga niku mlumpuk tenggen kula mboten napa-napa mboten napa-napa nek mboten ngoten dak dong leleng nggih mengreke kok marahi gleleng lajeng sakmenika kula mangkat riyen Kakang Penembahan. Iya Dek Patih, Mama Arien. Kulong rumini nggih, wayah Mas Sarojo Kesuma. Nggih, Yang Patih. Ampun nganti gagal ya. Boten. Kacaryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Kang Pratinta. Oh. Kakang Antasena, piye ne? Gumun setahun jenggleng serendeng. Lah kok tinemune nggon arep nyuwun pangestu karo Kanjeng Rama Madukara. Kanjeng Rama ora ndombani marang aku nanging malah ndombani manten saka Ngastina. Nek tumrap aku iki dadi pamecut tumraping kowe. Pamecut piye? Sing ngalap Kencana Resmi anak Begawan Dewa Kartika ora mung kowe tok ning uga Lesmana Mandra Kumara. Saiki ngene. Kowe niat tenan ora rabi? Lho, niat no. Nek niat mangkat tekan pertapan Cakrawala. Mengko nek ning eneng Kurawa sing dadi kepalange utawa Lesmana Mandra Kumara sing dadi kepalamu. Kowe wani ra gelut rebutan wong wedok? Wani. Bagus. Kowe engko takdu karo Lesmana, aku ngajar Kurawa.
Ngono ya Kakang. Heeh, wis sandung gawe. Mengko nek lakon aku daup terus sing dadi wong tuaku sapa? Aku rasa kuwatir to. Wong kowe ora iso tanda tangan kok. Acap jempol sikil ngecap bathukmu opo piye? Lho ngono e rak nesu to. Aku ki wis rono rene wae karo kowe isih tok paido. Pokoke engko wakile aku, seksine aku, nek engko nak ipe ra gelem ijape jotosane. Sopo-sopo karo tok jotosi men mendemok. Lho. Sak karepku pokoke. Kowe iki satriyane praja ora kena kaya ngono, Kakang. Ora, aku yo ngomong goroh kok padha iki ora. Wis nek ngono ayo mangkat. Digelak lakune yo Kakang. Yo. Kowe metu njeron bumi aku tak mambah Dirgantara. Lakumu banter metu njeron bumi aku, lakuku luwe banter ngambah Dirgantara. Mengko ketemu ning pertapan Cakrawala. Yo, ning aja ninggalmu bumi pertapan lho. Ora, Kakang. Yo. Madyaning pertapan Cakrawala. Mapan wonten lengkeng gunung. Gunung-gunung manghayat rumambat. Margi nganjuk madyaning pertapan. Peparap sang begawan Dewa Kartika. Parandening mangke datan wonten cantri ingkang cinaket ngersaning sang wiku nedheng lenggah madyaning pecerabakan. Negi sang Prabu Setijo Bumo Naroko Suro Mikrosi Bramecah Swasono Arsa Medar Pangandikan Negi sang Begawan Dewa Kartika Mangrujini Pangandikan Kababaring Lisan. Oh Mas Tunomo Sidam Sekaling Bawono Langgeng Nuwun Sewu Anak Prabu Panjenengan menika sinten wingking saking pundi sinten jejulukipun nggir Premban menawi paduka dangu dhateng jasad kula awon tanpa warni kula menika nalindra wingking saking negaring Traju Trisna wonten ingkang sudi nastani dhateng kula kula pun Setijo Bumo Naraka Sura la dalah nggih kula nate mireng asmanipun nanging dereng nate pinanggih Soho mangertos dateng piyayinipun Nuwun sewu anak Prabu Atur menopo nggir pangandikan menopo ing badhe paduka aturaken dateng yang bopo wonten ing pertapan Cakrawala Ingin migati namung badhe ngebun-ngebunin jangan jejawah sonten Premban Dinten sak mangke menawi kepareng putra panjenengan inggih putra putri ing Cakrawala Yayi Dewi Kencana Resmi badhe kula boyong wonten negaring Traju Trisna Kinaryon jangkepi dateng kabagyaning manah kula Premban. Datan kawiyos sing pangandikan dadak sakala. Sowanipun satring drepsila geni Bambang wisang geni mah Raden Antasena. Dumrajak tanpa larapan dadosaken kaget nata ing Traju Trisna wau. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta nuwun sewu damel kaget raos ing manahipun tiyang sepuh wonten lancur-lancur muda tumaruna ingkang rawuh wonten ing pertapan Cakrawala menika sinten Nuwun sewu Premban. Yen Premban nyun priksa karo aku sapa ditepungake aku satring drep sila geni. Jenengku Wisanggeni Premban. Oh Raden Wisanggeni menika niki to priyayine. Lho. Wis tau krungu jenengku? Eh sampun Raden nanging kula dereng nate pinanggih piyayinipun. Ya aku Wisanggeni Premban. Oh syukur-syukur wah jan putra Satrio Kondang
atmajaning Raden Janaka menawi mboten klintu lho. Iya bener, weh lah pancen baguse padha karo bapakne. Ingkang wingking sinten? Kira-kira ngerti aku ra Yuni? Mbuh. Yen Pramban tam kon karo aku jenengku Antasena Pramban. Oh, Raden Antasena. Iya, Pramban. Kang Masipun Wisanggeni. Oh, kakangne Wisanggeni. Menapa inggih putranipun Raden Janaka? Waduh, bapakku ora teko kondang ni. Ya wis ditrimak-trimake bapakku lan angin jagat lan curing bawana. Aku kakangne Wisanggeni ning aku ora setunggal rama ibu, Mbah. Loh, mboten tunggal tiang sepo ora. Lah putranipun aku anake Raden Werkudara. Raden Werkudara kula nate mireng malah pasuryanipun nate sumerep Raden. Wo lah po. Bapakku yo gleleng. Lah iya, pancen aku awak dhewe iki anake cah gleleng-gleleng jeneng yo. Wonten menapa Raden dene jeneng ngandika rawuh wonten ing mapan mriki? Kosek Pramban. Iki rak Kakang Bomo to? Iya, Yayi Wisanggeni. Loh, kok wis nang kene? Ya wis sawetara wektu. Weh, lah syukur. Slamet. Yayi Wisanggeni. Slamet, Kang, slamet. Lho iki rak Kakang Bombae to? Bomo. Oh, Bomo to? Iya, Dimas Antasena. Slamet, Kang. Iya, pangestune Dimas Antasena, slamet. Nggon kusuh manut ning Cakrawala. Iya, syukur. Ketoke kok ya arep modho karo kowe iki ketoke iki. Dadi saingamu ana telu. Ora apa-apa, ora wedi aku. Arepa sainganku pirang-pirang aku ora wedi mergo aku nekat kepengin rabi karo putrane Pramban iki. Oh, pengin rabi kalian anak kula to. Waduh, malah krungu lho. Aku cerewet wae kok. Oh, senengane ngono kuwi to. Kakangne dinekke cerewet-cerewetke ora. Mula meneng to, kowe iki ming pengawale kok rame lho. Purba Wasesa iki eneng aku. Oh iya, iya. Sowanku mrene iki arep ngebono-bono esuk ya jawah sore Pramban. Kula sampun ngertos panjenengan sampun rasanan badhe kepengin daung enak anak kula rak ngaten to menika. Iya. Prasaja wae aku kak panduk beda ring atresnan kelawan atmajamu Dewi Kencana resmi. Mula Pramban. Pramban nyuwun bebono apa, pepanggil apa, reruba sing kepiye ngendika? Aku ora bakal wegah golekake. Sarta aku ora bakal wegah goleki supaya kelakon penjangkaku mlengku dawuh karo atmajamu Dewi Kencana resmi. Kuwi tenan Pramban. Prasetyane ngatiku yen aku ora kelakon dawuh karo Dewi Kencana resmi, iki mengko aku trimo golek dalaning pati. Kuwi wong ora nyamur pigelaring jagat eseming rembulan Pramban Dewa Kartika. Dereng paripurna sami Balwacana. Tumrajak tanpa harapan patih harus ngene kadhaken sangga para sata Kurawa. Hehehe.